Tom. Namiku lo Stefani Galuh Saputri. Saking Sekolah Minggu Elisan Gusti. Wawasan Gusti. Setunggal Samuel 3 ayat setunggal dumugi sedoso. Nabi Samuel kantimbalan. Wong anom Samuel iku ngabdi marang Sang Yehuwa. Diawat-awati Imam Eli ing nalika semana arang ana pangdikane Sang Yehuwa. Malah senajan wahyu iku mungkin kala-kala anane. Nuju sawijining dina Imam Eli kang tinggale wis lamur lan ora bisa mrisani cetha. Pinuju sareane ana ing pasareane lampu padhelamane Gusti Allah durung mati. Samuel wis turu ana ing padhelamane suci Sang Yahwa di Yahwa. Papaning patine Gusti Allah Sang Yahwa ngelini nimbali Samuel, Samuel. Lan Samuel matur. Nuwun kula rama. Samuel bajur mlayu marani Imam Eli setra matur. Nuwun kula rama. Pangapunten rama nimbali kula. Nanging Imam Eli ngendika, aku orang ndang, baliyo turu meneh. Samuel bajur bali turu lan Sang Yehuwa nimbali Samuel meneh. Samuel iyo bajur tangi nulini marani Imam Eli setra matur. Nuwun kula rama, pangapunten rama nimbali kula. Nanging Imam Eli ngendika, aku orang ngundak neger anakku baliyo turu meneh. Samuel durung wano karo Sang Yehuwa. Papaningu Sang Yehuwa durung tau keweder marang Samuel. Lan Sang Yehuwa nimbali Samuel meneh kang kapitan telune. Samuel iya bajur tangi marani Imam Eli. Nulini marani Imam Eli setra matur. Nuwun kula rama, pangapunten rama nimbali kula. Imam Eli bajur ngertos menawa Sang Yehuwa kang nimbali bocah iku. Mulane Imam Eli ngendika marang Samuel, menapano turu meneh lan menawa kowe ditimbali matur mangkene. Duh Sang Yehuwa, paduka mugi karsa ngendika amargi abdi paduka menika mirengake. Soal bajur bali turu meneh ing paturunane. Sang Yehuwa bajur ngaruhi jumeneng ana ing kono lan nimbali kaya tang wis-wise. Samuel, Samuel. Lan Samuel matur, paduka mugi krasa ngendika amargi abdi paduka mirengake. Amin. Pateng pang pamakenten pangendika Gusti.